Oh. Nganu ya Mas Gareng, satu lagu Mbak Elisa, nanti Pak Kades Imron juga biar. Oh, lah Mbak Elisa di. Kuwi lah. Iya. Wah, bocah kok dipangan 3 dina 3 bengi rantek yo ngene iki. Kowe kok Gimana Mbak Elisa? Kinutang kutang tanpa bisa lewati. Karbu kerasa dan terbangnya yang nanti dapat teladan itu masih lakukan tapi tak bisa berbeda dengan jauh dulu mereka budaya itu laksana bangsa-bangsa rahayu datang orang berembok. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu selamat malam Macang Yulimbo Pak Sigit Arianto ingkang minulya. Matur nuwun sampun rawuh ing Desa Trembul, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Blora. Nggih sembah nuwun sami nuwun. Wah, iki basa apa rek kok sami nuwun? Lagi krungu iki aku. Sing salah ki Pak Kades iki. Kok iso salah? Bocah sik lara pilek kok dikon rene iki. iki ora pilek Mboten. rek. Ora pilek rungokke sik. Kok nek ora mudeng ya wis nganu. Ayo. Maksudnya tuh kembali kasih sami nuwun. Oh, sami nuwun. Wis. Matur nuwun ya matur nuwun ora Nah, gimana? sami nuwun. Ah, matur nuwun. Matur nuwun. Tapi kan gue matur nuwun dari yang pihak subjek, aku objeknya. Oh iya. Tadi nek matur nuwun ya terima kasih, kembali kasih. Matur nuwun, sami nuwun. Ah. Ngene kuwi sing pinter kene terae. Nek Ya kinten mekater. Iya. Mekaten. Mekaten. kowe yang muni aja cul-cul lho. Kowe muni Pripun? Pak Cul ki mau aku sok keder kabeh lho. Napa nih Gara-gara muni mekater. Mekater ki lho. Napa benten, napa bedone? Napa benten napa bedane? Ya. Mekaten mateni N. N. Aja Oke. R dadi mekater. Berarti kupengku sing salah kerungu. Mekaten. Oke, mekaten. Ya rada maklum Jawa iki wong kelahiran Sulawesi. Asli mana Mbak? Ye, Pak De. Ini Pak De, kamu om apa kakak apa? Mbah. Oke. Ya. Oke, yang yut. Ya. Gula asline seko toli-toli. Oh, wah. Ngerti krungu apa ora, Rek? Apa? Iki digawe saka toli-toli. Asline bapake iki toli-toli Sulawesi. Kowe iki takon bapake kowe asline ngendi kok digawe saka toli-toli. Lah bapake apa ora gawe? Oh ya. Gedamel betul. Lah, dikamel betul. Bapak toli-toli Gedamel Sulawesi. Seko toli-toli. Ibuke Seko lambelu. Oh, Ngerti? Ibune saka cangkemmu. Lambelu. Ha iya cangkem. lambelu. Sanes pada itu juga benten. Benten kok benten. Beda loh. Ha apa? Kalau bukan cangkem tutuk kan. Ha. Itu lambelu daerah papan panggonan neng Sulawesi Tengah. Jenenge Lambelu. Oh, Nek lah. dorong ngerti buka Google Map, buka Morowali tulis Lambelu di Jembeng. Wah, waduh. Jembeng. Lambene dijembeng. Entah kejune. Itu maksudnya zoom in itu boso Jawanya. Nah, ya, Sik kok dijembeng. golek lambene kok dijembeng. Gambare. Ah, paham kan Mbah Yut ini? Iya. Gambar kok lambil apa dijembleng? Lah kita bukan dijembeng iki lho. Ora usah. Ora usah. Oh, wes Gen toh. Google Map itu. Ya kuwi. Gen layar koco iku. Lah apa? Layar koco. Layar kaca. Layar kaca ya utawa kaca ora kucu. Ndongake napa warga Trembul Mbak Elisa? Derek mangayu bagio anggenipun gelar pagelaran ringgit wacu caldalu menika kanthi sarono bersih deso. Kula dedonga muga-muga pangajeng-ajeng
Panjenengan sedoyo sageto kasembadan. Ayo ning Yono do golek celeng. Elisa mau jak golek iwak celeng. Gregeten aku omongane timbang mumet tak lu dijak-ajak celeng. Aku makane surah nyedai aku tenan lho. Ketoke upama ya ki. Heeh. Ki duwe bojo Elisa ki seneng wong ayu, pawan apik. Lah, Nek yen cara omongi kok ngene iki isih 3 dina setruk lho iki. tenan. Pripun ta kok marahi setruk? Apa? Gula apik. Ya ning sing cetha sing iso dipahami oleh manusia lain. Napa boten paham niki wau? Ya kurang Kirang. cetha. Alon sabar. Muga-muga Betul. masyarakat Masyarakat. Masyarakat ya masyarakat, kok kontal dadi kelek ngono. Masyarakat. masyarakat Hmm. pinaringan sehat bagas waras Amin. panjang yuswa. Betul. Amin. Anggenipun olah tetanen pinaringan ingkang sae-sae nggih mahrifah loh jinawi. Bagus. Leres Betul. pedogong Pedagang. Pedagang iki. Ora ana tembung Jawa pedogok. Oh, alah ke mbok latihan bahasa Blurong kok nek wis pinter ning pasar pon. Ngopo aja? Ning kono golek-golek sapi tak. Oh, pedagang ngono. Oke, pedagang pinaringan bati sing akeh. Amin. Pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Sedaya mawon pekerjaan apapun, pinaringan rejeki ingkang lumintu, anak putu sukses sedaya. Amin. Paham ini ya? Kadhe. Mudeng nggih. Jahat. Wis kene wis paham lho, dadi mudeng iki terus ora paham aku. Aku omongan Lisa sakmene diawane mudengku sing kon jembeng mau. Wong edan. Mbak Elisa, mudeng. Jawah, Pak. nembang satu lagu dulu ya Siap. sebelum Pak Kades naik Iki sing panggung. diarani Mas Sigit ki ora ngerti situasi kondisi yo ngene iki. Ah iya. Wong ngomong kowe ora cetha kok nembang. Lah kuwi aku Nek kadang nembang dekne hafalan cetoreng. Alah wong kedaling nglatih iki wis ngandhake ora bakalan iso. Request menika podang kuning. Wow. Oke. Saking Pak Woto Tarso, Pak Moro, penggemar saking Tanggulangin Montong Tuban. Wah, kok Tuban Wes. Luruk. Tuban. bau kali. Mas Surito saking Semarang, Nggih. Grawo. Nggih. Sembah nuwun Mbak Fatma Mas Rezeki saking Semarang ya rawuh. Putrane sore mau dalang sik. Nggih, amin. Ki nembange apa? Podang kuning. Kowe iso nembang podak kutik. Podang kuning ora. Aku katut kowe iki. Oh, Iso ya? beres aku nggon manuk-manuk Wes. lancar. Oke, beres. Bayi yo tulung manukku iki benakno. Dhisik. Hei. Kok Piye? kon benekke manuk? Lah kene ngomahke ora mangan Kurang jagung, ora ajar. mangan perang. Kok terus Elisa mbok kon benekke manukmu? Nggon kuwe urung lho. Lho nggonmu urung-urung wis ngeter mau. Mbak Elisa, Nggih. upama padha legane antara Jolang karo Mas Gareng, sampean pilih sapa? Ya. Dipikir tenan. Ya, iki wong loro iki padha karo bentuk-bentuk sing merugikan. Angel iki. Loh, aja angel iki. Ruwet aku. Tak weni bocoran. Oh, Ya. piye bocorane? Ki Pakde Gareng Heeh. sepuh, Heeh. kuat tapi duwike sithik. Lah nek Jolang, Jolak. Aku nom. biasa isih nom, Nenom. utangku akeh. Ayo pilih ndi? Iya ya. Pilih sing tuwa masih duwite sithik, kowe ora pati rekoso. Wong tuwa ki ya mung sak perlune. Oh, alah eling. Aku milih Wis, iki lho. kene wae. Ora apa-apa. Iki. Ora apa-apa Jo. Ora apa-apa wong bejane kono kok, Pak. Lah iki nek duwite setetek kan rapopo. Setitik. Nek utang ki mumet Sik. ya aku. Duwite setitik. Ya. Aja setetek. Sedikit. Ya, setitik iku sedikit. Ya. Maksudnya iki duwite iki duwite diselempike ning dadah. Oh. Ya wis. Apa bahasa Ya wis, Jawanya Jo. sedikit itu loh. Sedikit. Ya. Setitik. Kalau utang kan rodo mumet terus-terus.
Ora iya. Piro sing duwite setetek wae. Ayo Sa, dibawani Sa. Gandrung gareng. Nadian wujud Sing mesra. temong baksi Sakene Jolang. Aja kuwatir Jo tak goleki pasangan Jo. Ora apa-apa. Mbak ini kancane Jolang Mbak ini masake. Wong wis ana judune dhewe-dhewe. Oh alah. Ah sing kene kaya motor Alphard aku untuk motor Bok. Ngece kowe iki. Ngece Mbak Eni iki. Mas Yoko ngono ki senior lho. Open omol. Senior apa sukun? Ora diopeni timbangane dirubung laler ki. Maneman. Alah aku ape kaya kanca-kanca latihan urip saanane anane iki ya iki. Ning Sajake kok ora trimo ngopo lho, Mas? Sampean iki lho. Genti. Meke wafat. Nah. kok wafat tuh buat menu musuh. endi mau wong. Semene gedene ra ketok. Kowe bareng cedhake ini kok matamu picek lho. Kandhani kok. Oke tok lek ngece ngono kuwi. Aku ki yo semene gedene ra ora ketok. ngece. Kenapa kok kene montore Alphard kene kok Bok? Motor Alphard paling gak ada wong tok to. Lah nek awakmu motor Bok, wo sapi mlebu, pedhot mlebu. Jajan Padake anu motor maksudnya iki lebih serbaguna. Ora usah main. Sebenarnya disyukuri kuwi ana pasangane. Nah. Terus kesa. Mas Gareng. Nun, Upama kowe karo Mbak Elisa dadian terus bulan madu di mana kalian berdua? sing kerep disebutake wong ning Paris yen luar negeri. Yen dalam negeri cukup ning Bali. Seneng aku nek ngono Kowe, Jo? Mas. Iya. Awake dhewe bulan madu nenti, Mas. Alah kok ning pasar Talok ngono wae. Kok cedak Kok ya mau men? cedak Aku kene keluarga sederhana. Lah ning pasar Talok ya arep ngopo? Lho kono ku apa-apa no malah rasah tuku. Lho kok iso? Lah kenal wargane njalu. Oh, Kok ya bulan trimo jalukan Wis to sepenting kowe lemu. Ning Paris ditumbaske makmu apa? Tumbas Elisa? jajan apa ya? ya Mas? mesti pizza atau apa? Spaghetti. Malah seneng. Mau tumbaske apa? Aja kalah saing aku ya tetep tak tumbano pizza karo spaghetti. Kok iso duwe duit kowe? Ah ngenteni sisane Gareng. Kok trimo sisa Oh lho. kere. Ora apa-apa. Wong Roman kok iso ngenteni sisa lho. Kok trimo Keliling kota Paris kok tumpake apa Reng Elisa? Tumpak apa? Ya mestine aku nyewa kae Rolls Royce. Wow. Mobil sing dawa kaya Sing sedan. dono. Ah kurang mesra. anu Pak apa? Oh kowe tak tumpakno bojok. Piye Mbak ini mau tumpake bojok piye? Awakmu iso tebar pesona. Piye Jo tumpakno ngene wae. Hai Mbak Lurah Impran. Hai Mbak Puri. Aku ning jero motor ngene sampluk truk. Rasa iri sederhana tapi kita lho, ngono lho. Ya wes. Bojok ki apa? Bojoke brojong iki lho, Oh, brojong. brojol kerajaan. Ya, wih. Wah. Cocok. Padake apa? Ora apa-apa lah engko nek ana sing ngenyang regane cocok, keri. Kok kaya ngono. Kono keluarga. Ya wis coba. Mbak ini nembang Mbak ini Mbak Mas Julang men ora anu. Ayo sing mesra, digandeng. Nano. Halo Malah iya. semanis nang Kere ning mesra. sam Romane kere ya ngono kuwi. Alah. Awak dhewe ra level ya Mas, ngono kuwi ade sesuk ning hotel bintang 5 ya. Lah ning hotel bintang 5 wektune padha ya sesuk ning tebunan. Kok terimane tebunan lho. Alah lah kono paling 20 menit bar kene kan lho. Iya, iso Oh, golek-golek. sing Iya, Mas. wong Roman kok ning tebunan Ora apa-apa karo golek walang lho.
Kowe nang hotel iso mbayar gelo. Bayar larang Malah ya, Mas, ning ya. kono ditulisi jangan udut mergo AC lah ning teng tebunan malah obongen Mas gen tukul neh. Lah. Ya. Iya. Wah, Aku manut wah, kan, no? Dadi ya ning hotel ra entuk udut. Nek kono entuk udut. Entuk. Sesuk pindah ning kebon tebu. Mama aku mbok wari. Aku ya perokok. Lah mah aku mbok wari. Sesuk ngaleh ning jaminan. Wah, diwari terus kok. Lah Aku duwe ide dhewe ngono lho. Apa ning gone ndi ngono? Lah aku ra entuk udut to. Aku iki awor mesti kepengin iki mbok jembeng. Ojo ngono kuwi wis duwe dhewe kok. Ora usah dijembeng wis. Lah iya. Elisa yo padha mancing-mancing. Kok bocah nang nggone daminan apa ora gatel? Lah. Kok Gatel. gatel. Iya. Lah. Lah pe ngejak ning ndi? Wong sing penting ya gatele kuwi kok. Lah, Apa? wis kono urusi nggonamu. Ayo sa. Asa wenggan ku Ganti Mbak Eni. Ayo, Dik. Ayo. Ya. Anu, gen ketok wapi aku miki. Eh, Maksudnya ki ben mesra karo Omong lancang. piye Ki to? ditonton ora kae delok apa kowe? Lah aku gen supaya Wes mesra, tuwek barang. gen ketok apik dimiki. Oh. Sebelah aku. Mama, Aku ngarepku ki manggonku ning sebelah kene ngono lho. ya, aku ndek mbek gareng awar bar ra kaya tuyul. Ora. piye jam ya. Aja aku tau pisan lali malah semaput trauma nangin. Ayo Mbak Eni. Ayo Dik, kono Gadeng. pokoke gawe keluarga kono do kepengin. Ayo. Nano. Awake dhewe tetep romantis. Ra ya, Mas. apa-apa. Sapa ki? Ayo, tutuke. Goleki. Mlaku. Lah dipangku. Si podang. Mas Julang mangku napa Mas Julang? Alah niki ajeng benakno Magicom bae iki. Kok mesikom no. Awakmu soalnya kan anget. Gareng pengen deh. Dene gak iso mangku. Gak iso wong mangku. bojone Mariko si toli-toli. Ya iso aku. Masa? Doi. Kuat ta? Awas, Lah. awas. Poklek lho. Sih, wong tuwa ki alon-alon sing penting tekan. Oh iya wis. Piye, Mas? Alah. Apa ta, Jang? Ora aku nyawang kok kowe wong karek ngene kok angel. Iku jane ape mangku apa latihan stroke? Lah iya. Atas ya mana? Lambene elek. Ini lambene Lah elek. kok karek mangku malah ngene-ngene. Lah hubungane apa setruk karo mangku? Aku gak kalah. Ayo kene. Piye? Tak bangku. Wis, ayo meneno. Delok sawangan. Terus kene mbangi Mbak Eni. Kose. Piye? Kok teles iki apa? Lah sing teles gonmu kok. Oh, Wah. Ayo aku yo melok kose. Lah ngapa? Dengkulku mblusuk. Lah kok jerumen gone Mbak Eni? Ayo kebayake teko ngisor. Mulane kok dengkulku rasane umak-umek. Jebule ning nguri kebayakmu. Umak-umek. Yo, bek niki yo. Nek ya ora ana tetembung kok dengkul kok Dengkul blusuk. kok blusuk lho. Lah lenggah mangku kebayake dawa agemane. Nesu Mbak Eni delok Sok nesu. meneh yen blusukan aku jak. Yo kene wong loro dang blusuk kabeh kene. Bayu. Oyo-oyoan Kok blusuk. kaya gua todanan. Ayo sa. Gua to dalan oh kono ya. Iba bunga henga tiku. Yes. Ido mesra-mesranan dora iso kabeh, bukan kata-kata. Kawit mau kok iso Kudune piye? Lho kudune ya kaya ngene. Elisa, nyaket rene wong ayu. Iya, Kakang Mas. Donya ora ana 5 jagat, ora ana 4. Mung kejaba sliramu kan dadi jejantunging ati.
Oh ngono. Ngene Lah kok. apa kok do mangku-mangku paling ora ya kaya ngene. Injih Kakang Mas. Sikit. Kuwi wek kowe. Baru sabar. Sabar. Masa dioper. Sabar. Terakhir Ya bocah ditakoni kuwi milih gareng apa milih dalang? Ayo. Milih dalang. Krungu kupingmu. Krungu kowe. Wes yo wes. Mbak Eni, Sing wis yo wes. milih jolang apa milih dalang? Milih dalang. Rene. Nah, gini. Telek. Ya, munggah. Ora apa-apa. Entekno kene golek neh iki lho jek stok. Ayo, entekno. Ditenono, aku mbok tinggal ra apa-apa, aku arep golek wong wedok sing iso diapusi. Sopo? Sopo kuwi? Wis balik. Kok malah katut Bu Yuyun kok malah katut. Oh, alai kok ngono ae. Aku wis patah hati, sorry. Ora, Mas, aku tetep cinta mbek sampean, Mas. Ora kudu, aku ora iso move on. Piye mlakune? Anu Eni iki le masang sok walik ya. Walik piye to? Sok lah mlaku. Lho ngene iki sok lagi kok. Piye mau mlaku di Mbak ini, Jo? Bojomu, Jo? Wanita Piye, istimewa piye, yo ngene iki. piye? Piye, pek sampean yo pengen ta? Sok iku gak mudhun ora maju mundur. Wong iku Gara aku sok-sokku dhewe. Walah. Wis aja urusi. Ora Jo, aku tenan lho. Sik, copoten. Iki, Ben digo bojoku. Sik to. Iki ora perkara soke sing salah. Apa? Kotange lho ngarep guri. Oh, Kok iso ngarep nguri lho. Kuwi kuno. Lah iki. Mpun tek Mbak Elisa. sampun. Ah, Ya, nembang. nano nen. Nyandeng bisa dadi tamba Podang kuning digarap tayub. Wah, ditata karepen guyub. Karya Pak Darno Ngawi. Coba kaya ngapa? Ayo, buka saking Bonang Mas Sikit kelopo dhuwur. Yo. Oh, tayem blurung, nggih. Yen si pondangan tutut ati
Kijing miring. Hatiku tansaya gendang, tak seranani Berbakat sun pikantuk luteng kijing miring Mbak En. Ayo mas kijing miring kita telingulan apa sediane karena halang mas kijing miring ayo mas kijing miring ikun sikirane ayo bangun negarane awan-awan aja mangan nongko mangan duren digoreng lena tapi kelawan neng ati kelop rapiyo sinden uripe mulya ayo mas cing miring mas ayo mas alah mas kijing miring kita langsung jebak banyu nyaga mereka sandelunya ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring kala jengking ngisor watu nek ranjengking ra iso mlaku Wis aku nek eni mumbul sing ora betah iku mek nadane lho. Ngopo? Pluk pluk pluk. Sinden mumbul kok pluk-pluk pluk Piyayi suara apa? lemu kae yo mesti lho, piyayi lemu. Pluk apa pluk? Pluk. Ya. Nggih sebandun. Wah, seneng aku kaya entuk Iki hiburan. saatnya Pak Kades. Oh, nggih. Engko bar iki Mbak Elisa tak Bapak LPR. Muhammad Imron. Kijing miring terbaik itu Mbak Eni Bu Yuyun. Nanti didengarkan ya. Nggih. Gitu. Monggo anu mboten Pak ngirangi Imron. pangurmatan kula dumateng Pak Kades keparenga Minggah panggung. minggah Lan ugi panggung. Kanca-kanca mbok bilih kersa nderekke Pak Gareng. Nggih. Monggo Pak Kades Monggo, Cok. kalian Turuk, sinten monggo. turuk. Monggo. Turun. Pak Imron dalah kanca-kanca Kalih Bu ingkang Kades. pandherepun kalih Bu Kades nderekaken ugi saya sedaya kadang rejo nderekaken Pak Kades. Awi. Sekarang bangun nagaran Mbak Fatma sing sayo sing utuh Sembah nuwun Pak Kades. Bu Kades. Ya Bu Puri Purbaning Rom. Nah, Iki yo ex mantan presiden Cakraningrat.
Angger nembang itu apa itu. Kalian meluntung kan. Wah, iya. Moga Pak, moga Pak. Katuran. Moga Ibu. Ah, Moga. buke kembar. Ah, ngene. Alhamdulillah. Moga. Wah, sugeng Bu. Aduh. Dangu. Niki moga Pak. Ibu, monggo. Puri salaman karo sindenku ning batin piye reng? Anu, Sakene isih dadi sinden jarene. Atas ngomongane. Oke, Mbak, nggih, siap-siap nggih. Nggih. Monggo Pak Imron. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Bupati atau yang mewakili Pak Irfan, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil dan Pak Kapolsek yang kami hormati dan kami cintai, Ibu Padmasari Mestika Jati dari Provinsi Jawa Tengah dan Mas Rizky, ingkang kula hormati ugi teman-teman Kades yang hadir pada malam hari ini. Izinkanlah kami memohon maaf yang sebesar-besarnya, mungkin tempat panggenan ala kadarnya ini Bapak Ibu semuanya dan teman-teman Cakahan Ningrat yang hadir pada kesempatan malam hari ini, kami cuma sedikit memberikan sepatah kata terima kasih kepada semua warga Trembelrejo, baik dari panitia voli, panitia karnaval, dan besok masih terakhir, hiburan yang terakhir. Terima kasih semuanya untuk semua warga yang ada di Desa Trembelrejo atas partisipasi panjenengan, guyub rukun panjenengan, acara ini bisa berjalan lancar dan sukses. Jadi teruslah kita bergandengan tangan, jangan sampai kita melepas erat jabat tangan ini, tapi kita bersinergi bersama. Kalau kita pikir tidak ada yang bisa kami balas, teman-teman semuanya, saudara-saudara semuanya yang ada di Desa Trembelrejo, dan tidak lupa kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua perangkat desa yang hadir, yang membantu untuk kelancaran kegiatan ini dari tanggal 15 Juli sampai tanggal 26 besok. Semoga panjenengan semuanya diberi keberkahan, kesehatan, umur panjang. Amin. Dan kami mohon dukungan, doa untuk kami sekeluarga, istri kami yang selalu mensupport, baik dukungan apapun, doa istri dan anak kami yang selama ini menguatkan kami untuk berdiri di hadapan panjenengan semuanya. Tidak terasa kami menjabat sudah 6 tahun, sebenarnya sudah habis Pak Sigit. Jadi alhamdulillah ada pertambahan, berarti masih diberi amanah sampai tahun 2027. Insya Allah kami akan memberikan sisa yang 2 tahun ini untuk masyarakat kami, saudara-saudara kami yang ada di Desa Trembelrejo. Dan terima kasih semuanya buat tamu undangan yang hadir dari manapun, kami haturkan banyak terima kasih. Demikian dari kami dan keluarga, istri kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kantun pinten tahun Pak Kades? Kurang lebih 2 tahun. Ini pertanyaan, saya mewakili masyarakat kepingin tahu. Kira-kira untuk nantinya jago lagi tidak? Insya Allah. Ngeten lho Pak, wong mangan wae entuk tanduk kok. Saya tinggal nunggu dawuhe wargane kula mawon. Wah, Oh ngoten. hebat, luar biasa. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah menawi ngaten niki berarti berdasarkan amanah masyarakat. Itu walaupun saya harus besok ikut lagi, tapi warga kami enggak mengendaki saya akan berhenti. begitu. Karena kami di sini bukan
kami sendiri yang berdiri, tapi mereka lah yang bisa membuat kami di sini. Nggih. Semoga nanti kalau berganti pun harus lebih baik daripada penjenengan. Insya Allah mungkin masih ada generasi yang berikutnya lebih baik lagi daripada saya. Mulai kita pancen mboten enten sing jagoke kades ngenekan niki nggih entuk niki. Ije. Semua boleh ya Pak? Boleh nggih. Boleh. Oh entuk kan, entuk. Beto. Wong bojomu ora milih apa meneh wong liya. Anu nuwun sewu, saya terkesima dengan kerukunannya warga sini. Ini nuwun sewu Pak. Apakah kalau ada event begini mereka kumpul atau memang setiap saat dikumpulkan bisa masyarakat sini Trembulrejo? Jadi kami melakukan pendekatan musyawarah setiap dusun, setiap dukuhan kami apa yang ke depan ini apa, event apa yang kepingin panjenengan laksanakan. Gitu. Jadi ini rembuk warga. Ya. Wah, alhamdulillah ini tidak ada egoisme sih Bapak. Ya. Betul ini betul musyawarah mufakat diambil keputusan termasuk manggil saya itu karena musyawarah gitu Bapak nggih. Nek manggil julang ora musyawarah. Nggih. Niku pas wayangan ning ndi kae dipeksa julang nggih Mas Imron pesen. Sedang Sari. Sedang apa nih? Dang Sari. Ini. Oh, pas wayangan ning Dang Sari. Ini kalau badhe mlupat datang Pak Camat. Nggih, monggo. Pak Camat nyun sewu, Pak Camat Ngawen. Nyun sewu. Komentar panjenengan kagem Trembulrejo kados pundi Bapak? Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang terhormat Bapak Bupati Blora, yang dalam ini diwakili oleh Pak Inspektur Pak Irfan, yang kami hormati Pak Kades Trembul beserta perangkat, yang kami hormati Forkopimda Kecamatan Ngawen, yang kami hormati Ibu Fatma Sari, anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah, yang kami hormati Bapak Ibu Kepala Desa Sekecamatan Ngawen, yang kami hormati Pak Dalang Sigit beserta Cakraningrat, dan yang kami hormati Bapak Ibu warga masyarakat Trembulrejo yang berbahagia. Syukur alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita masih diberi kesehatan, kesempatan sehingga bisa hadir bersilaturahim di halaman Balai Desa Trembulrejo dalam rangka pentas wayang kulit dalam rangka sedekah bumi dengan keadaan sehat. Amin. Bapak Ibu yang kami hormati, kami atas nama pemerintah kecamatan mengucapkan terima kasih dan memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya khususnya kepada Pak Kades Trembul beserta masyarakat Desa Trembul yang malam hari ini sangat luar biasa. Dalam rangka sedekah bumi ada beberapa kegiatan. Kemarin sudah turnamen voli, malam ini wayangan, dan insya Allah besok malam pentas palapa. Semoga semua kegiatan berjalan dengan lancar. Luar biasa Pak Trembul, Desa Trembul sangat luar biasa. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih dan semoga dengan berkah sedekah bumi pada malam hari ini warga masyarakat Trembulrejo pinaringan sehat, amin. Pinaringan panjang umur, amin. Pinaringan rezeki kang barokah, amin. Amin. Dan selanjutnya kami juga mengucapkan selamat khususnya kepada Pak Kades Trembul atas pembangunan balai desa, walaupun belum 100% insya Allah di tahun ini selesai Pak. Belum, insya Allah segera selesai, dan semoga dengan balai desa yang baru pelayanan kepada masyarakat bisa lebih ditingkatkan lagi. Mungkin itu Bapak Ibu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya, mohon maaf atas kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak, satu pertanyaan buat Pak Camat. Niki lah desa pun wayangan, kecamatan kapan Pak? 28 Agustus, Reng. 28 Agustus Cakraningrat tampil di halaman Kecamatan Ngawen Bluro. Mboten ngangge gareng. Muga-muga batal. Mboten ngangge gareng, ning nek julang tetep ya ora tak jak padha ae. Mboten.
siapapun yang penting tetap budaya di Blora ini lestari. Amin. Nah, matur nuwun Pak Camat. Lah nika giliran Bu Kades. Pertanyaannya kula mung simpel mawon. Apa? Niki nuwun sewu lho. Anu ngladeni Pak Kades niku rekoso apa ora? Mboten, Pak, karena dari sejak ikut Pak Sigit sudah diajari bleguk-bleguk ngoten niku wau. Dadose nggih Pak Lurah jenek kalih kula. Pak Kades pun dibleguki. Nggih. Ngene alhamdulillah. Hasilnya. Wah, jan aku seneng anggere seniwati utawa seniman sing dadi urip niku kula mendukung sepenuhnya. Nggih, setia mendampingi apapun yang dilakukan oleh Pak Kades, berat ringan harus sama dipikul. Nggih, Bu Kades. Niki salajengipun niki Bu iki anggota dewan. Bu komentar panjenengan iki ibune dalang mau loro mau. Komentar panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun cedek-cedek. Ojo cedek-cedek reng mambu. Nervous kula, Mas. Boten, Geng. boten, Bu. Nggih. Yang terhormat Pak Camat, Kecamatan Ngawen, Pak Lurah, beserta Ibu, Pak Imron, juga Pak Lurah yang hadir, Kecamatan Ngawen, Forkopimda, dan tak lupa perwakilan Pak Bupati dan yang mewakili. Okay. Kemudian Mas Sigit, ya Mas Sigit ini yang dalang pas saya nikah. Nggih. Jadi sudah kenal dulu sebelum ada kembar. Nggih. Raja rumiyin ngomong raja. Nah, ngomong Dik Raja, Pak Gareng. Tasih Oh, kelingan. kula ndageli nika, Bu. Nggih, leres. Ya termasuk nikahane Pak Kades barang niki. Nggih. Pokoknya sapa nikah tak dageli. Nah, Kowe tok sing ora kowe tok. Oh, Pak Jolang ini saya sudah ketemu kembar kecil. Kembar itu 2 tahun sudah suka nonton di Sambeng Todanan. Nah, ikut. Nah, Wong guru kerja bakti kowe kok sapa? Mbak Elisa ini ketemu di Sambong, nggih. Ya, itu sama Sambong Blora sama Mas Kembar juga ikut waktu itu, nggih. Jadi udah ketemu semuanya Pak Gareng. Nah, kemudian para pengrawit, para warga dan niki Pak Paranggono, nggih. Wah, Bung Pak, pripun? Oh, maju, mundur. Nggih. Apal kula. Nggih. Soale Mas Reski nonton bengi. Nggih. Terus hasilnya niki kembar badhe gadah adik malih. Alhamdulillah. Sengkot gumregut. Nah, nonton Hasil bleguk-bleguk niku terus nggih. kandhane. Nah, hasil nonton Pak Sigit tiap malam. Jadi Pak Gareng, jadi tadi kalau tanya apa Sabila. awas Wayang-wayang ijo, benak ijo. Ya-yaan ngono tukang. saking senenge. Nggih. Nah, Ibu. tadi kalau tanya apakah warga Trembul ini guyupe mung nek ana dagelan, nek ana wayangan tok. Saya menjadi saksi. Bu. Jadi kemarin itu sebulan atau 2 bulan lalu saya juga ikut ke sini ke sawah di Trembul Kulon. Mungkin warganya ada di sini, guyup rukun bangun jalan bebarengan. Tepuk tangan untuk warga Trembul Rejo. Jadi saya ikut ke sana, saya melihat sendiri kalau memang warga ini saling gotong royong. Laras. Jadi waktu itu saya terus Pak Imron bilang kalau mau ada wayangan, terus nah ini pinter ya Pak Kades. Nah, supaya saya datang lagi mungkin ya, atau saking senengnya kembar terus diajak tadi dalang. Nah, saya tapi terima kasih untuk Pak Kades dan semua warga Trembul tadi sudah menyaksikan putra saya
Bagas Satya Negara dan Brata Satria Negara Nggih. itu latihan. Mugi-mugi Bisa. dados dalang ingkang sae, Pak Kades ora perlu nanggap sikit meneh. Mergo aku ning kecamatan ora dijak. Gam. Jare 28 Agustus kowe sono jadwale. Heeh. Lah iya. Pak double itu lho jane. Nggih. Dados kula hari ini Nggih, Bu. mau ikut mengayuh bagyo, Nggih. ikut bersyukur, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah semuanya lancar. Tadi sudah disebutkan semua acara demi acara ditutup, besok ada palapa. Mudah-mudahan juga berjalan lancar. Amin. Oke. Dan semoga saja tuku nanas karo sirupe. Cakep. Mugi-mugi warga Trembul lunas utange, penak uripe. Amin. Pengen lunas utangmu tuku nanas. Pinggir sawah akeh suket teki. Batok. Sedaya mawon kathah berkah lan kathah rejeki. Amin. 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 Alhamdulillah. Dan nanti mudah-mudahan bisa ketemu lagi di lain kesempatan yang lebih baik lagi di acara-acara lainnya. Saya sering ke Trembul ini dan sering komunikasi sama Pak Imron tentang pembangunan-pembangunan termasuk di desa-desa di Ngawen yang lainnya. Mboten langkung titip, Bu. Titip Ngawen khususipun ing desa Trembul niki. Siap. Nggih. Ngaten matur sembah nuwun dawuhipun Ibu. Mas wis dawuh kabeh. Nggih, Bu Lurah nembang no. Oh, Bu Lurah nembang. Kangen aku karo suarane Mbak Puri Sakti. Puri Purbaning Rum. Ngene, Mbak Pak. Puri kemutan apa mboten nderek Cakranerat pinten tahun rumiyin Mbak Puri? 5, 6, 7 7 tahun nggih. Kowe ora ngerti rasane tahun. Padha kaya mbiyen Pak iki. Padha nggih. Padha. Alah. Ngantukane ini lho padha. Linggih ning mau turu ra ndungono. Mas saking kesele mendukung dirimu. Riyen nggih ngoten teng bis niku liyane do medhon Mbak Puri eta sing teng dhuwur jok ngoten. Diundangke becak. Diundangke becak ning ngarep Bang Pasar dibuka tumpake becak, Pak terke ning omahe Pak Sigit. Ngono mun nate saestu niku. Diusung becak. Kowe iki ngongkon Mbak Puri nembang. Nggih no. Tapi saniki mun mboten, Pak. Alhamdulillah. Bangunnya setengah 6 jam 5 sudah bangun kerja gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Nek terus turu meleh. Mboten. Nembang napa Mbak Puri bebas Mbak Puri. Napa nggih? Wis Sing gayung-gayung mawon. nggih monggo. Nggih. Kuwi apa kuwi ora apa-apa. Nggih. Gayeng Kuwi nggih. apa kuwi? Nggih. Caping. Enggak Mbak Elisa saja nyanyi. Yo karo Mbak Elisa bareng. Bareng-bareng. Iya, Sini Mbak Mbak. Elisa ngancani Bu Puri Purbaning Rum ngene. Iya. Iya. Wah, hati Mas Sigit iki Bu Kades mbok kon nembang potong. Apane sing dipotong? Lah kowe ngongkon tuan Yo, napa, Pak nembang Lurah? iki potong. Wis ditransfer Pak Mumpung Kades wiwit ketemu Juni. sama Mbak Elisa. Kepengen napa? Caping gunung. Napa? Iya. Capek gunung. Sampai gunung. Oh ya. Ya, oke, siap. Oh slender songo. Dijengleng mboten Mbak Puri karo Mbak Elisa. Mangke Bu Padma nggih saged lho capek gunung menika. Nggih, Bu. Nggih. Kosok putrane Sondalang kok. Nggih. Niki pun nek kurang nggih. Saben bengi Bu Lurah. Saben bengi nyawa Ngadeg Jo. Ngadeg Jo. Kowe kok lumpur Cengkeng, Cok. Kowe barang kuwi ora. Lah iya. Kok le? Aku ki ngongkon sik terus aku lagi ngadeg ngono lho. Wong ngandani aku tak dukung. Munggul, Jo.
Piye suarane Bu Lurah, Jo? Boh, Bu Lurah suarane Wis rapate. anu beda sedikit tapi memang masih ada Ya aura tetep ana keaslian. ya ana bedane wong wis diagem Pak Kades kok. Nggih, kakean es temu. Lah iso. Oh, alah kene saya usum es temu. Tese. Oh, alah. Es temu lama, temu lawa. Mangga, Bu. Yen mamaja. Reng rasakno Bu Lurah ya, Reng. Asik. Jantara kuning, jantara kuning, jantara kuning. Janor Jenggleng iki lho. Pekewo ning ngarepe buwe kok pindah kene no. Ah, manep kono. Malah ketok. Padha lanange iki. Bisa masuk. Put. Mbak Puri niku anu Mas Gareng. Riyen nalika cakrane ratur wonten Uruguay, Amerika Selatan nggih. Sindene Mbak Puri niku lakone Ramayana. Oh tau melu uruk to? Uruguay. Oh tak kira melu uruk. Wah vokale pas Indrajit manah Mega Nanda. Mbak Puri kleru Meja Nanda. Mega Nanda, Meja Nanda. Ya, bagian dari pengalaman hidup Iya, nggih, Pak. betul. Nggih. Luar biasa. Yes. Lanjut Bu Kades. Kapan wae waton. Cengkoke kok kaya sinden bengi bintang tamu ning Blitar. Nggih to. Wah, barengan aku terus sing gendang gelone ra karuan. Gunung. Coba jolang-jolang. Aku wis tak bate, mesti aku engko dadi ancam wis bisa wis. Aku wis ngene iku kanca-kanca. Warai olimu mbok tap tapi tanpa oli ya ngono ketok. Ya ora trek kanca-kanca iki ngono lho mbak aku iki. Ora oh iya. Tolong job ya, rung bayaran. Terus ke. Mangga Mbak Elisa ayo, ngewang Ibu Kades. Ah iki ya kasih toli-toli ya yo. Sapite. Pacitan kok sepitang. Sapiteng cap Sing bener apa? Pacitan nggih. Pacitan iki mlayune keri-kerine yo ning kono, Oh iya ning Dadi sing digo pacitan yo isi setiteng gulo. Iya. Oh ya wis monggo-monggo dijembeng ya. Jenggleng. Lah kene jenggleng Elisa bebas. Ayo Jo, jatamu Jo. Ya, nun sewu, Bu. Iki ngopo kok kayak gitu? Lah iya, aku ki kepen jenggleng. Lah iki madhep ngendi? Lah aku ki ora ro apa-apa, mataku kero. Alasan ya. Pacitan. Wes matur nuwun. Aku ki jane cara gak merongos ganteng lho ya.
Lah merongos kuwi asetmu kok. Oke, Git. Oh, alah rai ngene lah. Wis dilegani lho, Ju. Iya. Wis dilegani lho. Aku matur suwun karo kanca-kanca panjak, dungaren kok penak ngono lho, kudu ngaren ngono lho. Tapi terlalu ngotot lemu nyambut gawe terlalu ngotot. Lanjur Joget ki santai sesuai dengan irama. Contoh lho. Tak ding tak ya. Oh, ngono ku Jogete ki kapan ora ketok? joget. Yo, wong masuk kene meneng jero ki wis wah. Oh, alah iki berarti sing ngotot jerone. Iki diarani joget dalam. Dalam. Iki sing ngajari aku wis ora ono lho ki. Sapa kuwi? Jumadi. Bu, panjenengan mbok nembang Monggo nak jego yang dalam. Kok Wah, bareng. Oh, anu bawa napa lagune? Mengke pas lagune. Oke, siap, siap. Niki lagu kesukaannya Bapak. Oh, Bapak sampun kondur menotasi lega. Sampun kondur wau Oh, Pak Bambang. MC gantian momong cucu. Oh, Wah, ngoten. nggih. Oh, Pak Bambang. Nggih, Nggih, mangke. nggih, Ibu. Kondur teng Jambangan. Oh, makane. Oh, mriki nggih mawon. Nggih, teng Sukorejo. Salam tadi buat Pak Sigit dan semuanya dan semua warga Trembul. Oh, Nggih, amin, amin. Lanjut Bu Kades, Bu Puri Purbaningrum. Mangga. Panas sudah nih. Panas. Pak Lurah iki jek mikir anggaran pengeluaran mbok kon panas udan. Wong sakmene iki wis lunas kabeh sing urung bayaran mung kowe kok, Jo. Leres, Pak. Ah, syukur, syukur. Wingi mun kula transfer nggih, Pak. Oh, Alhamdulillah pun lunas to ya. Tapi sing jorang dereng nggih, Kak. oh diburke, Pak. Diburke Pak Kades, bur. Demi Allah dereng, Nah, saestu. Moga-moga Pak Lurah menjadi sosok yang bijaksana. Lah badhe kula paringke Pak Igit wau siang. Pak Igit kok gak ndegeke teko-teko duit tak sawer kok entek Mas Jolan. Sepurane riyen minggir nggih. Mboten napa-napa wawahu alam, Pak. Sekedap. Kula dados kelingan. Siapa kok, Bro? Dados kula niku mriki niat ingsun ngancani Mas Kembar. Nah. Entuk tanggapan saka Trembul. Amin. Saking senenge Mas Kembar wah hari ini tidak ditanggap sama Bunda lagi. Iya. Wes ditanggap sing liyane. Nggih. Tadi ayo udah main pulang. Sik durung ketemu Pak Lurah. Dereng bayaran nggih. Nah, terus kula tapi nggih lali wah kula niki live. Terus didelok wong akeh Nggih, kados nggih, ngaten to. nggih. Ngerti nek kula anggota DPRD. Nggih. Nek mboten ninggali mangke ndak dibatin wong kan. Nggih. Betul sekali, betul. Oke. Cocok. Napa malih kula kok ndelok Mas Jolang kok melasmen. Kula yatim, Bu. Nggih, Mbak Rana mana? Ah, agar pancine ngemis kok bentukmu kaya kotak amal lho, Jo. Wong jenenge rai sing model-model ngene iki. Anu Mbak Nun saya dompet Ibu, Mbak. Ibu sapa? Lah ibuke kembar iki lho. Aku ki Bon. Urut nom. iya. Urut nom aku kari dhewe ya. Iya no, sing nom sik lagi sing tuwa. Dados tadi dibisiki sama Pak Lurah Nggih, Bu. bahwa setiap tahun ini mengadakan sedekah bumi. Laras. Dan hebatnya sedekah bumi itu sing desa liyane urunan nek teng Trembul niku mboten. Wah, Alhamdulillah. tepuk tangan untuk. Tepuk tangan Trembul. Dados nah, maka Iki nyapa wong buke kembar wae ora ngasih. Ibuke lagi ngendika kok ngatung. Aku iki sendakep. Sedake kok malang melintang. dados saya percaya semuanya niku sampun diselesaikan Pak Lurah. Leres. Nah, tapi ini saya titip mungkin buat panitia atau keperluan yang lain Pak Lurah. Cocok titipke Bu Lurah mawon. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Nggih, amin. Yes, Yo siap. ngalah. Bu Lurah. Nasibku bathok welek tenan. Podo, Pak. Oh, Mas Jolang ya boleh. Podo.
Matur nuwun Bu Matur sembah nuwun Ibu Padmasari. Sing ngutu wis digawa Bu Kades, kowe engko dikei receh karo beras kuning ya. Kok kaya ape tawuran lho ya. Padha Mas Gareng. Nggih, pripun Pak Des? Ya Bu Padma ya salah wehke kok. Lah iya. Mbok diwehke aku. Nah. Kuwi lho. Teko Mengko ndak entene, Pak. teko propos. Jenengan soalé pun kulino. Teko propos wis angel. Aku enak rantek Anu ya. bojoku. Tenan. Anu Bu Puri iki wektu ora nggawa amplop Iya, duit. iya. Ki kaya Bu Kades ya. Iya. Bareng nyekel amplop Alah, bali kok. kaya sinden meneh. Lah gitu. Jebule Nggih. bener ngendikane Pak Lurah padha ae. Padha. Samene akeh wong lanang, kanca-kanca lurah lah anggere wong wedok. Pak. Redek. Oh jebule nggih jirih ya jenengan nggih. Saestu kula. Padha kula Pak. Oh, lah Pak Lurah kok. Nggih. Sing beda iki aku. Alah. Piye bedane piye? Alah. Cah kene. Pripun Bu Diana? Lho, bojoku ki aku kula sak nyembah nggih Bapak. Ya, ki lho. Lho, wong wedok nggih Bapak. Kopi Bu, nggih Bapak digawe kopi nggawakke karo ndredeg nyembah dodok 5 meter nyembah dodok. Nggih. Kopine diulungke ini karo ndredeg. Kowe ndak percaya, Jo? Aku Blas. Blas. Ana wong ning jaba. Wow. Teko ngarep lawang. Sami. Pak Camat nggih ngoten, Pak. Oh, nggih ta. Nggih. Pun Pak jenengan nek kepen kula wangi lho. Saestu. Pak Camat ora komentar gur jurung Pak Kades. Lek iki ya mumpung ngawur kok ya. Lanjut Bu Kades, Bu Bu Kades. Kades. Wah, nyekel amplop wis Monggo. apik wis. Mbak dompet ibu itu sih ta? Endi? Panas. Udan janjine Mas janjine kepiye jam sasa jam mepet. Ora. Yes. Monggo iki julang bareng lho, Trompete siapke. Panas Iya, iya, sudah. iya. Panas sudah aling-aling Bagian berat aku mesti. ceping gunung. Ayo Jo. Barongan Trembul. Lah ngopo? Kok hubung apa? Ya sih, iki sapa sing kaya montor box iki Mbak ini. Wis iki ngerti barengan Blora ora iki ana piyai Blora Pak Lurah Trembul iki ya pelestari budaya. Sing bener ki Asolo, Asolo. Lho, modho muni Asolo kok. Aku ora gudeg aku. Krungumu apa? Asulo, Asulo. Krungu kok kaya Asolo ya krungu. Asulo apane kono keblebeken sound kontrol aku lho cetha. Iya ta. Oh. Asulo, Asulo. Kowe dinekke apa? Kowe dinekke apa karo Asu. tak dukung? Piye kok tak dukung? Lho Asolo. kowe nesu tak Oh dukung. ya, iki senggaan barongan Asolo aja dibaleni nggih. Nggih. Saiki asu wis entek mergi rica-rica nggih. Ya ya. Hal barongan. Yo, trompet be.
jate. Cantik nyaman. Dadi. Lah ngopo kok nesu? Lah kene ape dadi barengan wis mecicil balik ning gone ngono neh. Kene wis mecicil danyang ape mlebu kok kon ngene neh. Dadi jaran neh. Ya saiki mecicil gak? Mecicil. Dadi. Wah iki dadi. Nun sewu sinten Mbah sing mlebu ragane julang? Sapa ki? Danyange trembul. Metu Mbah sake ragane julang, Mbah. Dayange trembul metu wae le ya. Aku gelem metu ning ana syarate loro. Apa? Buke kembar urung nganti piye ngono. Kowe urung disangoni ibune kembar. Iki nek ibune kembar sok mben iki kok nyalon kepengin dadi syarate 3. Apa? Cek tak takokane, Nduk. Apa? Syarate rondo abot kowe golek dhewe tak tukokno. Syaratnya apa kok abot? Jukokno kembang gading sing wohe mangklung alor mengetan. Angel. Karo gendeng mayong sing ukirane ukiran gelungan. Betul. Terus ping 3ne wis siap apa urung? Apane? Angel iki golekane iki, Mbak. Niate. Angel golek-golekane. Nek golek-golekane angel piye? Angel kok meroyahku ra wis. Dadi ragate kon ngekeke kowe. Kabeh iku 600 karo 700. Danyang kok iso hitung-hitung. Kuwi setan ngendi kok iso? Setan saiki yo nganggo kuota. Mau rene numpak apa, Mbak, sampean? Ini nge-grab. Wah, ono to? Iki ora guyon, aku danyang ngomong nggo guyon. Akekane. Danyang kok iso. Iku kapan metu anggarane yen kowe miso-miso. Tak jalukke sik ya, Le. Aduh. Kowe kembar. Jalukke kandhano bocah sing tak Iya, kowe rasa geger. Sing marake ra cair iki kowe juweh iki lho. Iya. Isih dadi isih kelebon kuwi. Coba bacotke wis ben reng ben dadi reng ben jarke. Titingane Pak. Tutuk isik ku gen cair. Tutuk. Ayo. Aduh nek engko malah. Matian. Buburi. Matian. Iya nek bulura monggo. Matian. Oh, ala danyang semayani. Wadon sarata. Jenang lali kulane ojo lali agamane salat mangerto inun mane banyu luar biasa. Swanten isih wutuh. Iki ambak-ambak suwe ra. Alah. Aku danyang trembul. kok diyak-iyak. Agak iki danyang teranyaki ngalor ngidul. Iki lho Bu Kades suarane sik utuh iki lho. Iki pokoke sing tanggung jawab Pak Lurah iki danyang diyak-iyak. Kita wis metu to kok ragamu, Jo? Urung. Wis isih ning jero iki. Oh iya. Rondo cepet sithik bocah sing tak templeki wis ora kuat iki. Bocahe wis ora kuat. Wis bocahe gowenen lunga sisan wae. Ora ning kono ngene iki ku akeh.
Wah akeh to. Gagenan. Nggih. Sik iki Bu lagu penembang. Iki Bu Lurah. Bu Dewan karo Bu Lurah. Nah, monggo. Nek kepengin lancar iki urus sisik. Ya engko nembang sik. Santai. Bareng-bareng, monggo. Ayo coba. Aduh. Joget, Mbah. Dek jaman Dek jaman berjuang jarang kelingan Gogo Mino Mas Gareng joget. Jatuh
Sembah nuwun. Lah pripun iki urusane? Nggih. Monggo Bu Parna. Matur nuwun. Aturan Di Matur nuwun. administrasi dibereskan. Urut ingkang sepuh Nggih, rumiyin. urut kau sing tuwa. Iki lho, iki diruwokke. Apa-apa ki sing diurut sing tuwa sik. Iya, wong enom kok diuruti lapo. Ngono, dadi ora kena. Ya. Kok kowe nglancangi sing tuwa ki ora kena. Sing enak disawang. Oh, iya, nggih, sing nggih. enak disawang. Oh. Matur nuwun Bu Padma. Oh. Wah, Bu Dewan ki memang adil kok ya. Iya, jaremu. Heeh. Bu Lurah kagungan kembarane niki mboten, Bu? Ya akeh. Ora engko Nah. get fotokopi buka. Gareng iki aku ki ya usaha lho. Iki wong Mbak Elisa we keri ra masalah kok. Nggih matur suwun lho, penting ngeten barang kula namung guyon. Ora penak kula. Nggih ora pun. Ora gelem apa piye? Ngawur ae. Pun danyange ndang Nggih, balik. danyange pun balik ning ngeten Apa iki. sampun? Ana danyang kok sangune amplop kok. Lah danyang ya butuh kuota kok. Nggih. Nggih, nduk dompetipun pun simpen mawon nggih ya. Pun beres Nggih, mriki. terima kasih Bu Padma dan si kembar atas dukungannya tadi untuk Nggih. main dalang nggih. Pagelaran. Amin. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nanti kita lanjut lagi. Nggih, Bapak. Amin. Nggih, matur nuwun Matur Bapak. suwun, nggih. Matur nuwun Nuwun. Ibu. Nggih, masyaallah. Nggih. Nggih, lah pripun Bapak monggo? Ha ya. Oh, Yo, Lah niki Pak Sigit. wis to. Terima kasih sudah Pak Lurah. Pak Lurah. napa Ah, menggah ngene panggung nggih tombo Mas kangen Ki nggih kok Pak Sigit. Aku ora Apa- penak. Bapak, Lurah. Nek karo Mbak Sinden nggak habis ya Pak ya. Habis. Habis. Wis pokoke Mbak Sidan rabis. Wis muga-muga ora habis-habis. Yen takune julang habis gelap tapi Nggih. ora peteng. Matur Halo. Bon. Dianggap dolan kowe minggato Iya, sik iya. ngono. Ana kancane arep napa mulek kowe. Nek ana kancane sing ape sejahtera kok gedeng kowe. Nggih. Kowe iki ngerti ra? Apa? Pesene Pak Kades para gapit. Para gapit apa? Dibagi. Oh. Wah. Iya. Ngono. Oh, iki ngrungokke kowe 100 wae, 100. Sing digugu Pak Lurah apa Bu Lurah? Bu Lurah ngendika aja Mas mesake. Nggih. Rungu ta ora? Nggih, matur nuwun, Pak. Sembah nuwun Matur Pak Lurah, Bu Lurah, wis pokoke Nggih. sehat terus. Nek liyane Nggih. do mengharap nek aku malah menehi lho. Oh, iya ta. Nggo kembar. Ya, soalnya saiki buta kok Pak Sigit ki kembar. Oh, niki. Oh iya, dari ben ku latihan koprol. Wah. Lah niki ajeng diparingke kembar. Lho iya no. Lah kembare di Kembar sini, kembar sini. Kembar. Tuduk. Kembar. Golek dalan, Jo. Naik ke puncak gunung. Wah. Iki jane asmane sapa ta? Bimo. Bagas kali Brata. Jane sing cocok kuwi Bagas Waras ngono lho. Wong yo asmane iki wis dipilih ibuke karo bapake Lah sing iya paling kalau apik. maksud yo ngono. Oke, Pak Sigit. Tapi ini wayangnya satu, enggak apa-apa ya? Wah. Wong loro ya butane loro to. Lah kok isih metu rasa milih dhewe. Anu sing liyane rambut buta iki. Ini jam terbangnya sudah sampai kemana-mana nanti kalau iso koprol ini barang. Oh, iso ini barang. Oh. Jam
jam terbang, mulane mulek. Buta kok jam terbang lo buta numpak pesawat to piye? Iki Maksudnya wis dienggo teko ndi? jadwal pentasnya wis akeh. Ini barang. Berdua. Coba dikoprol kene kene sik ben ngerti. Oh, ayo. Bus ngono. Put. Wah, satunya. Mbak. Ya, satunya enggak apa-apa, ceblok enggak apa-apa. Ayo. Ya, Wah, jangan prigel-prigel, Mas. Pertanyaane sampean mang takon, niki pinten? Ngono ya. Ora ngawur. Lho lah tak genake aku sebagai wakil. Kuwi prodomas ning kanggo kembar. Weh. Iki kanggo kembar. Tepuk tangan untuk Mas Sigit. Alhamdulillah. Niki pusaka saking anu Pak Sigit nggih. Muga-muga mengke saged damel prigel. Kira-kira mengke gapite tugel balik ke Mas Sigit ke dadani. Nah, Mboten napa-napa. supaya untuk dhewe sok nek Pak Sigit wayangan rawuh neh ya. Dadi genten sijine. Sing kelingan Mas Sigit sing entuk kowe meneh. Terima Ya, kasih, matur sukses. nuwun. Terus belajar, semoga nanti bisa menjadi dalang seperti Pak Sigit Amin. Haryanto, nggih. Pun nggih. Nah. Ya, jan kembar tenan ya. Jambe sinigar. Heeh, wis ora ana bedane. Matur nuwun Mas, nggih. Anu, yen butuh pelatih sing pancen pengpengan saged nimbali kula. Bayu. Kok latih dalang. Ora. Latih dagelan ngopo aku dagel kok. Terima kasih, silakan Sukses kembali. selalu untuk ya. kembar. Turun, Mas, turun. Terima kasih, sukses. Matur nuwun. Sukses selalu. Oke. Yo, salim ya Pak Salim Sigit. karo Pak Igit. Kayak Ibu to. Niki lah salaman kali kota amal iki. Meneng apa itu? Aku manut to, aku Ayo. kota infak yo gelem, yo amal yo gelem. Wong yo padha eleke yo. Muga-muga dadi bocah sing utama iso budaya diuri-uri karo cah loro kae. Oke, nembang lagi. Nggih. Mbak Elisa dan Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oke, siap. Suwe spote sing ora tau metu Wah, pelak iki. tululit tululing. Cah kembar iki. Ayo cah kembar iki, golek cah kembar-kembar iki. Kembar sial iki. Kembar pedhot. Mbak Yosi dan Mbak Elisa, yuk. Ayo kembang berbarengan, bukan wayang berlimbuan, ada dalang dari rembang. Ayo nyanyi, nyanyi lagu masa kini. Itu dia si penyanyi, sudah siap, sudah berdiri. Wah, oke. Sing nyimak Sigit Channel akeh banget begini. Nggih, Pak Afi, Pak Purwoko, Pak Gi, komplit iya. Nggih. Pak Kasir, Pak Rukani, komplit Pak Haryanto, Jamu Ponorogo, Majemblok ST. Berarti ini Pak Kades Trembul Rejo ora ngibur masyarakat tok ning yo Nggih. masyarakat luas podo teribut lewat streaming itu. Nggih. Request terbanyak lagune sing lagi viral Napa, Mas? Grigis Banyuwangen Grigis. Wah, cocok. Cocok iki. Cocok. Ayo. Coba kaya ngapa mumpung sing ngibot kuwi campur sari cakra kembang Halah. Banjarjo. Banjarjo. Mas Doyi. Doyi diandoyo. Iya, udat udut. Gaweane rumput. Oke, Pak pengibot. Nadane sepira Mas Doyi? Pengibot pecalan pegendang. Ayo, coba kaya ngapa Grigis so. Dados.
bersama Cakraningratnya Indonesia. Hey. Terembul bergoyang. Bersama Mbak Elisa. Azai. Kita bergoyang bersama yuk. Bareng cantik-cantiknya Cakraningrat. Yuk, velocity yuk. Biar hangat. 1, 2, 3. Garing manis, kuryang manis, tangyai gula. Asik bunjul. Asik. Wes ya wes, damari kome kerseng kuno. Sekarang gantian Mbak Elisanya dong. Aduh. Ayo dong. Oke. Kari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Kari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, domari kame kerseng kuno. Kari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Gareke satu bukan gareke saya suwe antar Angkuah Rika Batahan irasakno. Luar biasa. Perkara lagun sambung nggon goro-goro masih bersama Mbak Elisa, Mas Jolang lan Mas Gareng. Ngono, Mak. Heeh. Mbacutke lakone ya no tak dherekke, Mak. Ridho mawur mangawur-awur-wurahan
sengaraning ajurit kang guru kangsa tetekadya butuh war panjriting torang gesti ora kata ingkang dojo lelayu sepi wadadita ana wujude munyuk abyor sandangane bedes yen pancen kuwi satata jalma morage ngaku sapa kang dadi aranmu lek nomripatmu jeren gobokmu tambuh kelawan aku Anoman ya Senggono kang dadi aranku Anoman dasar Puranyata rantak-rantak barisan sing endi wedene Cumantaka gawe kisruh gawe kidhuh mapan ana Karang Kadempel ngombyongi lakune pukulun Bathara Yama Dipati boyong lurah Karang Kadempel Semar Badranaya kena boyong Kyai Semar Waton bisa ngelangkai bangkene Anoman waladalah derajat mung sak munyuk ning atos rembugmu konangan tumenggung salukat katut barat candak sabeti rembangan rembuk rempu dadi rempon wis dadamu munyuk noh dodo di dodo hop ah ah what ah ah ora ngalih sampluk tanganmu Canda mut biar gue